Wali putri sing ora rapi, oh itu Nyai Robi'ah. Nyai Robi'ah Adawiyah iku gak gelem nikah. Wali putri jenenge padha loro. Robi'ah Adawiyah karo Robi'ah Samiyah. Nek Robi'ah Samiyah iku nikah malah si lanang sugi. Lah si Nyai Robi'ah Adawiyah iku sing gak nikah. Malah pernah iku dilamar karo Kiai Hasan Basri, golongane tabi'in, ya wali. Malim Kiai Hasan Basri ku wali, tapi jamane tabi'in. Pernah ngelamar Nyai Robi'ah. Nah, pas waktu ngelamar Nyai Robi'ah Adawiyah, ikut Kiai Hasan Basri ku dibadehi. Kiai, kalau kepingin tanglet perkara papat, njenengan saged jawab. Kula purun sampean jenengan pundhut garpa. Dadi nglamar iku di ditakoki pertanyaan dhisik. Nek iso jawab Kiai Hasan Basri, Nyai Robi'ah iku gelem. Terus Kiai Hasan Basri, lah pertanyaane nopo? Siji, kula niku lho Kiai Hasan Basri, kula niku lho nek kapan pecah, betoni iman nopo mboten? Lho, nggih mboten semerat. Niku lak perkara gaib. Siji, gak iso jawab. Si nomor kali Kiai Hasan Basri, kula nek kapan pecah tenggene alam kubur, niku kan ditakoni malaikat mungkar nakir. Lah kula niku besok nek ditakoni malaikat mungkar nakir saged jawab nopo mboten? Lho, nggih mboten semerap. Ini kelaper korong korip loro, gak iso jawab. Anjine takone takone ngono wae. Anjine sing takone wali ya. Barang-barang gak ketok iku. Terus sing nomor 3 jarinya Robi'ah, besok nek kapan dinten kiamat tiang-tiang niku sampi nompo buku catetane amal. Enten si nompo buku catetane amal tangan kiwa, enten si nompo buku catetane tangan tengen. Lah kula niku Kiai Hasan Basri, besok niku nompo buku dan tertanya amal tangan tengen nopo tangan kiwa. Lho, nggih mboten semerap. Niku lak perkara gaib. Wis telu. Kaiso jawab pertanyaan. Terus yang terakhir, Kiai Hasan Basri, besok niku tiang dikumpulaken tenoro-ro mangsa tenggene akhirat berbondong-bondong. Enten sinti dikumpulno bareng-bareng mlebu swarga, enten sinti dikumpulno bareng-bareng mlebu neraka. Kula niku tumut rombongan pundi,
melok rombongane mlebu swarga napa neraka. Lho, nggih mboten semerap. Niku perkara gaib. Terus akhire sing nyerep biaya ku ngene. Langge Kiai Hasan Basri. Tiyang niku nek mikirno perkara papat kalawau. Nombor nggih kober mikirno bebojoan. Tiyang niku nek mikirno bisa nek mati nggawa iman ta ora. Nduk kuburan ditakoni malaikat mukana kerisa jawab taura. Bisa nek mati mlebu swarga tan neraka. Mikirakan perkara papat niku lho. Nampa nggih kober mikir ora rapi.